Inilah suasana malam di tempatku nguli lur. Luar buang sampah jawane kok. Sampai tak cenukne ning kono kae emang. Mau buang sampah lur. Ini sampah. Tak buka saiki ya. Oh sedeng. Dalane sepi. Langitnya mendung udah naik. Dalane sepi nek wong liwat blas. Lho tak buka sakmono sedeng nggih nggih. Wetenge dikempes nih ngene. Sedeng ditutup. Nah. Sik sore iki penghunine kono rong turu kok. Kene penghuniku atas wis turu, iki manukku ya rong turu. Nah. Lah iki jawane iki mung kon ngecas, tapi ngadepe ngene iki ora kena dicas lah wong case ning kono. Ki cas-casane ning kono. Piye lek arepe ngecas? Ki cas-casane ngendi ya? Ora enak kene. Ya bungaku lekas arepe mekruk. Nah, cas-casane iki lho, Lur. Iki dibuka terus nggih ngecas iki. Aku ora nggawa kunci kok rampan. Ora nggawa kunci ra kena. No, iki case ning kene, kotake ke mau diincep iki. Nah, iki baru dibuka ngene. Nah, dibuka baru kok enak internete kene. Nek ora enak internete ngene iki no, lek dibuka kene on. Nah, dibuka mudhuk ngene. Nah, internete jalan, terus kena tinggi ngecas. Wis tak tutupe, Lur. Ora iso ngecas wong ngadepe rono, lek arep ngecas piye? Ya bolongane case ning kono kae mau. Ora usah dicas esuk ben diumbah sik gregete kaya ngono iki. Iki. Ben diumbah dhisik terus dicas. Iki mang bungaku wis lekas lemu neh lho. Nggih. Nah, daun mine lekas ijo-ijo. Nah, iki. Ya wes, salam sehat selalu buat anak rantau dimanapun berada. Saya mau masuk, selesai buang sampah terus mandi, lanjut rehat Lur. Nah, ini daun minnya. Salam sehat selalu, semoga semuanya dilancarkan, sehat jiwa dan raganya, amin.